Waduh, waduh, waduh. Satu tebang campur sari terlebih dahulu di sini. Yo. Spesial goyang Bali. Mas apa wis lali sliramu dek semono yen dalan karo aku pancen wis suwe rada ketemu wis sak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tutembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eleng nalika iku sepi rasane waktu biyen ucap dhewe lamun terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine Mas lan antek ali-ali saat tonggo-tonggo kangen iki berasa sak mimpi durung kuno tangi rasa kangen wis bisa mari Reza Musik Oh enak jauh. Armada Audio terima kasih Juga saya terima kasih pada New Armada Professional Audio, juga ada Fahmi Lighting, juga ada Sortero channel YouTube.